Goblok lo mau ngomong ngerti makane kuwi aku ngejak kowe lah kowe malah ora ngerti lo. Lah jajal ini iki wis sore gek ning wong lewat jajal wis akeh wong ngene. Iki wis jam piro? Ya Allah enek kepentingan lo iki. Iki toh sabar dhisik lo lah. Sabar lek dah jajal iki sore lo gitu. Ora enek wong lewat iki mesti engko. Ayo mbo tunggu ae lo lah. Jangan tunggu piye lah ngene iki yo goblok men lo. Yo ana enek wong lewat iki wis sore posisine. Ana enek wong lewat. Gak. Ana wong ya. Sisi. Atensi motore. Terus ning ngono kuwi nek ditekoni. Yo iki enek apa iki kok gendeng-gendeng ngene iki. Aku malah nyolot. Biasa wae ra ini rasa nyolot koyo ngono kuwi nek ditekoni. Kuwi nek tekmu biasa nyolot ngono. Aku gak nyolot, Mas. Diora anak itu ya, wah asem pindah lah aku. Nyantai karo ngrokok kene bakal kena ngrokok dhisik men. Rokok dhisik. Kena santai wae. Nyantai, kena. Mosok dipapak ning kene ra kena lho. Wae kena engko. Melet bocah arep ana. Kecekel. Rokok dhisik nyantai dhisik, kecekel engko bakal. Bakal dhek iso ngayu. Kecekel mbok opo? Lah alah. Tak koyo ngono lho kan. Ya. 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 Mandek, mandek, mandek. Mandek di sini, ngopo katanya. Mau melayu kican. Masuk ngopo, nuk mau melayu di ada tekan ni. Buti mas. Buti ngopo. Eh, ngopo. Kita pak merem-merem melayu ke nomor aku masuk nuti ye. Bukan ngono mas. Ora lo maksudmu mau lo. Maksudmu ki piye? Ya wedi lo sampe nyegat ngono. Dik merem-merem kowe mau nyolot ngopo? Bukan nyolot wae ngono Mas, sampe malah ngetak-ngetak. Loh, kowe aku ora ngetak nyolot, aku kudu ngebrak motor. Ampun Mas, Mas. Ampun aku. Eh, ngaten-ngaten dhisik, ngaten-ngaten dhisik. Ngaten dhisik wingi. Iki apa iki? Lho, apa Mas? Kok tau ngerti ta aku iki? Tau ngerti iki. Drun. Tak ewan lo. Kowe lawan kowe. Wah, awan. Lho, kowe mau kowe apa? Kowe. Lah kene golek
Yo aku kan artis, kan ora ngerti omahmu. Aku kan durane omahmu. Ngaget-ngaget. Yo ngaget to, wan. Kanca edo salah. Ya ora ketemu mosok. Yo mari gede kowe. Aku balik ke Jakarta. Jakarta balik rene lho, Caca. Jakarta apa Jakarta? Yo yo dolan, Caca. Kerja apa nang kono? Wene iki nak sukses karo kanca SD lali. Kan iki karo kanca SD yo. Bukane ngono kuwi. Bukane ngono kuwi. Tak mau ngaget. Tak siram. Yo ayo namu. Namu ndi? Ya wis kono kuwi muter loro. Ya wis ayo turu nang. Yo sore iki sih. Saya. Yo. Sejatiku hilangkah dari ingatanmu di hari kita saling berbagi dengan kotak sejuta mimpi. Aku datang menghampirimu, ku perlihatkan semua harapan.